nyebabake kronologi banjir bandang ing Jawa Tengah, yaiku salah sawijining kota pati Dusun Margorejo Kecamatan Widayaksa. Banjir bandang ning dina Sabtu tanggal 2 bulan Maret 2021 jam 14.20 WIB nyebabake jembatan kang ngubungake salah sawijining RT karo RT liyane rusak. Mula warga ing Dusun Margorejo kuwi padha rugi. Amarga jembatan kuwi salah sawijining jembatan kang digunakake menyang perumahan RT 3, sekawan, gangsal 6 lan sawah kota warga. Udan deras marake debit banyu Kalembapah munggah kanthi cepet lan nyebabake banjir bandang. Banjir bandang kanthi kaduran kurang luwih dengkul kuwi ngetakake kurang luwih jutaan. Lan banjir bandang kuwi nyebabake bangunan pinggir jembatan utawa hanyut lintir arus, kerusakan infrastruktur, lan jembatan salah sawijining ing Dusun Margorejo padha rusak. Banjir bandang kuwi nembe surut sekitar jam 5-an. Amarga iku akeh warga masyarakat padha ngoyak butuh lan akeh ngetokake olahraga.